apa sih, Pul? Duit, Cak. Aku yo pengen ta. Modelmu lek karo duit kok mesti pengen iki apa? Lah iya, mbok kek ana aku telu apa papat ngono lho. Gelem. Yo gelem ta duit lho. Rezeki. Alah. Pokoke aku entuk lah. Oh, pengen duit ya aku dumanut. Iya. Nek ngene. Wujud aku rada masuk ang. Napa aku mau tekan? Lah kan sak durunge sih, nah iku teko guluse, Cak. Nah. Enak kan? Loh, itu palang kuwe nak, Cak. Sedap. Kone mijeti apa ngremusak aku to? Iki ku treatment, Cak. Ki duwe tenanan lho iki. Kurang penak. Iki insyaallah. Kurang penak. Insyaallah kuwe nak, Cak. Tenang. Loh, malah patah tulang aku mau pijeti. Loh, kan jenenge refleksi, Cak. Madok mana, Cak? Tenang, gak apa-apa, tak jipuk isik, Cak. Jadi sing penak ngono lho, iki duwe tenanan lho iki. Nah, insyaallah iki pijetan paling kuwe nak, tenang. Pokoke demi duit. Ya kan, kan? Wis mulai kesleo kan? Iya. Iki. Tonton jajane. Wes lagu kok, Mas. Gus. Sing penak. Apa apa, Mbak? Aku apa? Sing penak pokoke. 50.000 lek gelem. Walah, gampang. Oh iya. Ya. Ayo, apa? Kayak lagu Tuhan nah ini. Ya, lagu. Pak, Pak. Sebelah kono. Nah. Nah. Aja mek-mek tok ditata. Yo, Cak. Gampang. Tak bagi duit tenang ae. Wes, bener? Wes. Aja mau olak-alik tok. Aman, lho. Nah. Posisine wes pas, Cak. Lho, pas. Yo. Sip. Mari, masalah kalau Ipul mesti selesai. Gelem duit tenan. Ya aman lah. Kok kanca-kanca kabeh ya kebagian. Apa ya? Kabeh kebagian. Kayak tanggamu ora. Kanca to. Iki sing di kayaknya aku mesti sing iki kan? Ya sing iki nyampo kok sing gedhe, sing cilik. Oh iki. Ya ya. Sito ae. Wis sito kok? Iya, siji. Berarti iki dijek kanca-kanca. Kanca-kanca kabeh. Oh, iya. Kabeh kebagian. Fit tak kabarane kabeh ta ya. Oke, matur ngono sa. Alah, pesen panganan kudu nang terminal. Nanti, tuh, is, woi, apa? Iki ana wong pesen panganan lho nang terminal. Padha iki panganan pisan. Aneh-aneh ae wong-wong. Lah iki nang ndi oh iki wong iki bengi. Halo, Mbak. Iya, Mbak, ini sudah, Mbak, di terminal. Bisnya berangkat. Terus panganannya gimana? Apa? Di cancel. Aduh, 200.000 di cancel. Aku dikira sering banget susah karyawan ini.
Ini logis, ini logis. Innallaha ma'as sabirin. Sabar, sabar, sabar. Sabar awakmu, aku ora iso sawi dendang. Gawe kudu sabar. Sabar awakmu. Sik, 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 sik. Ha. Klien, bos. Nyambut gawe kan kudu sabar yo. Kena opo? Cancel visa. Cancel. Mati yo. Sabar. Klien gak kena. Karya yo. Napa? Napa nangis? Di cancel, bos. Di cancel. Nyambut kayak gini kudu ikhlas nih, kayak gini lho. Ikhlas, ngenteni. Ikhlas, yo ikhlas. Rong atau seket. Nangis, ay. Terus ini ya, aku ini. Bos, serang nang pangeran, ya. Halo, Pak. Ya, ini saya sudah di terminal, pintu keluar. Bapak di mana? Terminal 1. Terminal 1 gini? Juanda. Juanda. Loh, kok Juanda, Pak? Ini Bungur. Ini Bungur. Loh, Bapak di Juanda ngapain? Pokoknya saya nggak mau tahu, saya tunggu di sini. Ya, Pak, ya? Ya, Pak. Oh, tegas. Ya, Pak, ya? Cancel. Aku seneng lah untuk kancaku seneng. Seneng apa kamu? Senang, senang. Eh, salah lagi kau? Apa itu? Apa itu? Iki THR-an kocak blangko. Pengen? Kabel lah. Iku kabel teluan ya kabel. Kono satrio terus jen botol kabel teluan ini. Iya. Aku syuting. Untuk kabel. Tiket. Iki mang cak bakon ngomong kabeh iki entuk THR. Wah. Yo saya udah jogi, langsung dipok wae. Ayo, ayo wis ono ya wong. Ora usah kesuwen ayo. Ayo.